Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sahibai sijni A'arbabum mutafarriqun. A'arbabum mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar. Ma ta'buduna min dunih illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Ayat itu Ya sahibai sijni, he wong sing utawa wong loro sing manggon ing kunjara. Mula sahibai tasniyah, asline sahibaini. Ning kepanjingan huruf nidaiyah ditambah kedudukane dadi mudhof. Mula nune terus dibuang. Ya sahibai sijni, he wong loro sing manggon ing kunjara. Ae tegese ya sahiban utawa ya sahibi, he wong sing manggon visi jeni ing dalem kunjara. Utawa ya sakinai sijeni padha maknane. Utawa he wong sing manggon ing kunjara. Kama kaya barang kila kang dingendikake li sakanil jannati keduwe panggonan swarga. Wujude ashabul jannah. Wong sing manggon kunjara niku tembunge kaya tembunge niku lafate kaya wong sing manggon ing swarga nika le ngarani ya sahibul jannah utawa ashabul jannah. Niku ya sahibu sijeni. Makna kamus liyane duweni ning nek niki manggon ora kok duweni kunjara ning manggon ning kunjara.
Arbabun utawi pira-pira arbab werna-wernane kahanan arbab mutafarriquna iku utawa mutafarriquna kang beda-beda kang pisah-pisah. Ai tegese mukhtalifuna kang padha beda-beda. Fil kabiri ing dalem gedene wasahiri lan ing dalem cilike. Walauni lan ing dalem warnane. Min zahabin saking emas wa fiddatin lan saking perak sloka wa hadidin lan saking wesi wa sofirin lan saking sofir wa khosabin lan saking khosab kaya model tembaga kaya model sing sejenis niku timah wa hijaratin lan watu wa ghairi zalika lan sakliyane mangkono-mangkono iku khairun luweh bagus ilakuma kedue wong loro amillahu utawa Gusti Allah al-wahidu kang maha siji al-qaharu kang maha murba wasesa. Maksude werna-wernane ento-entone Gusti Allah sing tok sembah kuwi ya mbuh gedhe mbuh cilik ya mbuh werna-werna warnane sing kadangkala mbok gawe saka emas utawa mbok gawe saka perak utawa mbok gawe saka wesi utawa kadang saka kuningan utawa kadang saka tembaga utawa kadang saka watu lan sak panunggalane wong nek do gawe Gusti Allah ki werna-werna Gusti Allah ki do digawe kok bentuke mbuh werna-werna ana sing bentuke ula kobra barang kok iki Wena India sebagian karo ula kobra iki mbah-mbah lho. Nah India nih kok. Ya sebagian karo ula kobra iki nyembah-nyembah. Nek Thailand karo gajah nyembah-nyembah kok ya. Wong lemune kuwi dianggep jilmaan dewa kok. Kula disembah-sembah. Lah saiki ngene, Gusti Allahmu sing tok gawe niku kadang ning gawe sok cilik. Engko dilebokke kamar atau lembah ning kamar. Kadang sok rada gedhi kae terus gawe ruang khusus. Lemune nggo sembahyang. Kuwi ditancepke. Terus ngono karo ngobong dupa, karo ngene-ngene. Neng sandinge Gusti Allah kuwi. Neng kementerian gek pas gedhe mbiyen kula weruh ngono kuwi jek nyembah ki ya ngene-ngene. Mbuh le nembung ki Gusti Allah tak injen kok patung cilik ya. Gusti Allah iki patung cilik ya. Tak mat-matke rada kadidodoan iki patunge jenggote dawi lincip kae. Gusti Allah jenggoten. Jan jenggote lincip cilik. Gusti Allah kok ngono disembah-sembah. Juragane lagi sembahyang. Lah saiki bentuk Gusti Allah sing werna-werna, sing kadang gedhe, sing kadang cilik ngono kuwi. Nek sing disembah wong akeh gedhe nang panggonan khusus. Nek kaya wong Islam nang masjid, nek kono ya ning liyane masjid. Ning ana panggonan khusus nggo nyembah gedhe kan.
Gede. Ini dileleh pinter, le gawe patung sing disembah ki wetenge rata gede. Pinter. Pinter ya. Kok ndak darani kurang prihatin. Warnane ya werna-werna, ana sing kekuning-kuningan karena saka emas, ana sing putih, putih perbawa karena saka perak. Ana sing saka wesi, sing wesi niku kadang kala wernane dicet. Yes. Blonteng-blonteng kae. Ana saka watu lan liya-liyane. Gusti Allahmu sing werna-werna kuwi kira-kira nek dibanding Allah sing maha siji, sing maha murbawasesa, apa ya luwih apik? Khairun amilahul wahidul qahar. Kira-kira nek dibanding Allah, Gusti Allahmu ki luwih apik apa? Jal wis, iso ngopo? Saiki Gusti Allahmu iso ngopo? Wah, bentuke aneh kae. Jenggote dawa. Iki terus dingene-ngene, disalahke nang siji ruang kae. Jajal nek pancen kuwi iki tuwah, bertuwah. Utawa nek cara Jawa lemune kuwi iki malati. Saiki mang jika diwalik sing dicancepke ndase jajal. Waliken terus tancepke ndase ngono. Kira-kira bertuah ora? Kira-kira malati ora jal wis. Rak apa-apa. Mengkur patung kok walike tancepke ndase. Ning bagi dia ya ora wani kok mbak disembah-sembah kok. Watene piye? Ning nek wong liya sing nganggep kuwi iki mung patung, ya sok diwalik, ya sok diklimpangke. Ya kadang diresiki sing lekik-lekik reget kae goleke sikat gigi bekas. Nggo nyikati men resik. Ki kena bleduke tak sikati men resik. Oh Gusti Allah disikat apa ora risi kuwi ya. Apa ora keri risi kok piye. Wanel Gusti Allah kok. Wah wis. Ya terus tak jawab iya kok ya kudu diresiki nek ora iso mengguk lho kuwi aku ya ngono. Nek ya Gusti Allah mengguk. Wong reget kena bleduk. Obate apa? Konidin. Apa komik. Mula saiki jajal dirasake nganggo akal sehat. Wong kuwi iki barang patung, kok tok sembah-sembah. Nek dibanding Allah sing gawe kowe, sing rejekeni kowe, sing maha siji, sing murbawasiksa jagat iki, luwih apik endi jan? Wis luwih apik endi nek muni kuwi iki menggo lantaran ngopo nyembah dadak nganggo lantaran? Nek jenenge wae ana jenenge Allah, ngopo dadak nyebut jeneng nggunakake jeneng liyane patung? Qadara mongko mampu sapa menungsa ngalaiha ing atase mecah patung. Kamangka menungsa sing do nyembah watu, nyembah patung liyane kuwi. Upamane kepengin nyigar utawa kepengin mecah apa sing disembah ngono iki mampu kok dhek. Nyembahe watu. Wah iki watu iki terus diglimpangke, terus goleke bodhem. Padahal Gusti Allah lho kuwi. Jajal iki tak bodheme pecah apa ora? Ayo pecah jak watu kok. Mula insan menungso upamane kepengin mecah Gusti Allah sing patung kuwi, mesti qadara ngalaiha mampu jane. Jajal gandeng le sembahyang karo udut Gusti Allah iki diselamat melung-melung apa ora? Tak slengete ngudut, arak meneng wae. Malah apik kancane iki piye-piye krasa. Dislamet wae krasa nek kancane wong malah urip kok ora kaya patung kok. Tenan kancane iki dislamet krasa.
Lerah krasa ki ming nek disindir nek kancane iki. Kuwi ra cek krasa. Di saking kulinane to dadi kesemet barang ki guyu wae. Ning ngarep ngono kae disindir disemet tetep guyu kae. Kuwi nek dipadhake wong edan ya nesu lho ngono kuwi ya. Ya nesu kok ya. Ngagi wong kowe nek dipadhake padha li wong udu wong wis. Kowe dipadhake nesu kok ming gara-gara beda kahanan. Allah kok dipadhake reca, ora ming nesu dukane nemen. Mula ngantek ikrar model kok ngono kuwi ora bakal tak apura dosane. Cara omongan rada kasar ngono pokoke wis kebuangeten aku ming padhake kok ngono. Ayo dosa kok ngono ora tak apura, saking nesune kok ya. Wis, pokoke tetep ora tak apura. Ning nek kur dosane kaya model dosane Burhan kae aman. Ngono malah. Wah lah nek dosane Burhan werna-werna. Ning nek ra sirik. Meksa nek tobat, meksa nek gelem njaluk ngapura ngono diapura wong ra nyekuthokke Gusti Allah kok. Malah semende terus karo Gusti Allah kok ya. Dadi dosa sing ora sirik iki malah aman. Mesti diapura. Nggo ngaji ngene iki wis gogrok. Dosane iki gogrok. Ora nyekuthokke Gusti Allah kok ya. Wis dienggo ngaji ngene iki gogrok. Iki. Terus engko dienggo tandang liyane. Gogrok meneh. Nggo asah-asah. Gogrok. Mula Kanjeng Nabi iki ngendika dhek tak waca ning hadis Nabawi. Sing jenenge asah-asah karo nyapu kuwi nglabeti mempengaruhi sugih. Mula wong sing resikan asah-asah resik ditata rapi nyapu resik kuwi iki marai sugih. Kanjeng Nabi sing ngendika lha kok padhake jenengan kemproh mula kere. Kemproh. Mbok yo rapi resikan ngono lho, dadi wong sing rapi sing resikan ora kemproh. Diomongi ngono yo malah njawab, kuwi gaweane mbok wedok ora sah ngono-ngono kuwi. Sing marahi sugih iki ya sing nyapu, sing asah-asah ngono kuwi kok ya. Iki ora iso dilogika lho, sugih iki ora mesti ndek barang akeh lho. Sugih niku ora mesti terus duwite akeh. Sugih iku ora mesti terus emase ting crentel. Sugih iki ning rasa, rasane nyaman, rasane cukup, ora kemrungsung. Ayem kuwi sugih. Wah nyatane duwite pirang-pirang, mase pirang-pirang, ngongso grangsang ya kere kok ya. Apa meneh duwite pirang-pirang, mase pirang-pirang, ngrasa grangsang gara-gara cetil. Lah kok cetil lho biasa lho. Jane duwite ngomah ki akeh, ana sumbangan ki sambat kok karo kancane. Malah ana sumbangan gek ra ndedet sih. Ora kere to kuwi. Kamangka dite ana wae. Kakrep ngono kuwi. Ora do mbantah wong krasa kok. Saking cethile wong duwe to simpenane ki ana punjungan. Duwe to simpenane ana, anak bayar sekolah kok malah ngoyo-woro. Sumbangan gek barengan bayar sekolah jan gek ora duwe ora cecekel kuwi jenenge wong kere. Arepa duwe simpenan arepa duwe emas akeh. Ha beda sing iki karo Allah digawe sugih, mula atine ayem. Ana sumbangan ya disiapi menyang leng, kamangka badhe nyiapi iki wis ra cecekel. Ning tenang ora cecekel kae tenang. Karo Allah sing gawe tenang Gusti Allah. Sugih niku. Ayem aku, lah ngopo dilalahi mau didit 100, sisa nyumbang wis tenang. Lah terus saya saiki arep ora cecekel kae, wong wis iso nyumbang wis iso umum kok.
Hati aku rada tenang iki. Ning kowe ora cekel apa-apa wong yo ora butuh apa-apa kok kowe iki. Ayam tentrem kok ya. Allah kuwi sing gawe ati ngono kuwi Allah. Kula sing dimaknani sugih iku ora kudu apa-apa akeh iki ora. Lah nek apa-apa akeh iki sing doteng iki apa-apa akeh nyatane yo saya tuwek ngono kok. Saking dene pendak dina grangsang. Saking dene pendak dina rasane kurang kamangka simpenane akeh. Tenan simpenan akeh cetil ning hawane mengkur sambat ngayawara iki sesuk neng kubur kono simpenane diwujudke barang sing dadi alat pasiksane dheweke. Bondo niku nek dicethili ming didadekke alat nggo mujudke nyiksa dheweke. Karepmu niku ning simpenan lemari sor sandangan kok kae ana sekitar karo tengah yuta, sesuk diwujudke linggis nggo gedhiki ndase. Rampung. Karepmu. Endi karo tengah yuta kok nggo nyumbange muni ra ndedit. Endi karo tengah yuta kok nggo mbayari lese anake wewel. Malah melung-melung les kok sak jam 35. Larang kuwi. Kene aku iki ngaji mah ra tau bayar. Ayo kono golek guru les sing kaya Pak Burhan kok ya. Sing modele ra bayar. Tulung ngono-ngonoke anake. Belajar tuku ngelmu biasa sak jam 35, sak jam 30 nek les kae. Les kae. Zizah ki karo tengah jam 37.000. Les angger karo tengah jam ngono 37.000. Karo tengah jam. Ngerti-ngerti nunggak 10 ha wis. 370 ora omong. Lese rong bayar lho Bi. Lah piro? Ayo ping 10. Waduh. Berarti menyang terus kok kowe. Menyang ra omong. Nyicil telu sik. Nyicil telu, suda telu iki aku mangkat meneh nyoh nyicil telu meneh. Oleh 6 karek 4 iki. Engko gek menyang meneh numpuk meneh. Aku ya terus grenengan nek ngono iki mak gregel ngono kuwi ya terus grenengan. Wong aku ki mulang ngaji ora ana wong bayar. Lah kok kowe les video larang iki lho gumun ae. Bisa grenengan ngono iki ya gila-gila. Ning wong Allah ki nek bayar aku lewat dalan liya kok iya. Lewat dalan liya. Nek lewat dalan siji ngene iki wah. Ora iso darep-arep. Wah ya lewat dalan liya ben. Nyatane ya ora ndek celengan kae tetep cukup, tetep umum, tetep iso les. Anak-anak gini ya tetep pinter. Tetep cukup arepa cara tembung turahan, randi turahan kae ra apa-apa. Ini ya terus ra iso ngerokok. Dilalae Allah ki ning rejekane ngono kuwi ora wujud duit kon tuku rokok ki ora, ning ana sing ngulungi rokok langsung. Akhire ya tetep cukup. Arep lungan dilalai iki kok ngungak motor ana bensin. Bensine iki ora ana, karo Allah sikile digawe lara. Akhire ra sida lunga. Wong sikile digawe lara. Ra sida lah apa sikile lara e. Padahal ya karo Allah digawe ngono tek bensine ora ana. Wah Gusti Allah kuwi tetep dalang sak kabehane dalang kok ya dadi ngreka piye-piye iso. Wong mula anggar semende aman.
DP semende aman, ayem tentrem. Ning nek jenengan lali Allah, terus pathokane akal, menuhankan logika, wis ora bakal tentrem iki. Nan winganane ngrangsang karena logika utawa akal ora tahu memberi solusi. Duwe masalah ngene mung bingung tok. Lah saat bingung seperti ini urip ora tentrem. Lah santai wae ngopo wong urip wis dicukupi karo Allah kok arep ora sugih. Maksude ra sugih ku ora akeh bondone. Bondo pas-pasan dilalae digawe cukup tenang. Nek wis digawe cukup sing paling larang legane nek jenengan krasa. Gusti Allah gawe tenang, Gusti Allah gawe ayem niku lho. Makane ana hadis liya, siksa sing paling abot ning alam donya iki nek urip digawe ora tentrem. Wis ana sing rangsang, ana sing galau, ana sing kemrungsung. Wis ora tentrem. Kadang wong liya nyawang awake dhewe kaya pahit rekoso, ning awake dhewe sing nglakoni malah enjoy, happy, ayem. Kamu kok wong nyawang malah kaya to mesakake, malah saya tuwa kok ketoke saya rekoso. Kuwi sing nyawang, kamu kok sing nglakoni iki asik kae. Ora ngerti ya sing biji ngono kuwi malah pahit. Lemuni ngelokke kae saya tuwa saya rekoso, iki dhewe uripe malah ngrangsang kae. Aku ki jan mumet ra mari-mari sih. Lah ngopo? Mak anak isih loro sing rong mentas. Iki gek yo sing siji cekel gawe we urung. Lah malah rekoso to. Iki sing ngelokke iki malah ternyata pendak dina mumet lemune mikir anak isih loro rong mentas, sing siji ra cekel gawe. Sing dilokke lemune alah kae to, saya tuwa kok malah saya rekoso. Mbasan ditakoni pripun Pak D kira-kira ming ngono ki jan. Lah ya arek ngopo wis wong tuwa ngopo to ming. Udut wis ana iki lho raketan tenor. Wong ya padha ming mbahku. Terus bar kuwi mlebu kae terus mlebu kae. Wong jenengan dolani wong niku. Bar kuwi metu meneh. Nggawa baskom kae. Iki lho iki nek arep mangan telo godhog empur-empur. Ora kok beling-beling wis. Awake dhewe iki wong tuwa pakanane kok ngene iki aja sing aneh-aneh, mah ngono kuwi, Dik. Mah ngandani. Awake dhewe iki wong tuwa pakanane ngene iki rasa aneh-aneh. Aku kangger muni ndetelo ngene iki tentreme, wae piye wis dadar. Sing mang biji pahit saya tua saya rekoso malah ayem tentrem kok ngono kuwi. Jenengan sing biji malah ming pahit to. Mula bijine wong ki ra kena nggo pathokan. Si A ngelokke pahit ning gone si B, jebul sing ngrasake pahit si A. Nah, si B malah aman. Kuwi iso lho niku sing wetan iki ketoke guyang-guyu ning atine mrebes niku ya iso. Ngomong ora ngerti sih. Ketoke guyang-guyu ning kuwi iki mrebes mili kuwi. Ning pahit. Lah wis urip iki nek jenengan paham Allah sing nyetir, Allah sing nganugrahi. Makane ndereka marang Quran, ndereka marang hadis. Kula iki ngrasake banget. Jan ngrasake banget. Termasuk rapi resikan arep ora larang, arep ora mewah ning ya marai nekake rejeki utawa nek ten hadis nika nglabeti al-ghina. Al-ghina niku nglabeti sugih. Ora akeh ning nglabeti sugih. Lomo terus engko cucul ora awel niku ternyata memang simbah ngendika ora luka malah kebak. Wis mesti ngono kuwi. Tak rasake mulo asik saja hidupnya asik. Kamangka wong liya nyawang kula ki pahit. Ning ya rasane asik-asik saja kula iki. Aming wong nyawang iki kok
Wong liya nyawang kula kula saya pahit kae. Gak kula wegah nyawang jenengan iki wegah. Memeng aku nyawang jenengan. Nyawang wegah apa meneh ngomongke maneman lambeku. Larang si lambeku nek ning njaba kae. Nek ning njaba iki larang kae. Gila-gila sak jam ngono ya iso 3 juta padahal. Gak kur ngomongke kok ngono ora ana apa-apane. Mbok ya wis rasa ngomong aku. Rugi aku. Sedot ta. Tenan nek jenengan paham semendya marang Allah ayem tentrem, insyaallah ayem tentrem. Niki sik terus ke sesuk. Wis muga-muga diberkahi Allah, dirahmati Gusti Allah, diparingi pitulungan, saged istiqomah ning ngaji ning ibadah, atine dituntun ikhlas ridho lan saged nglumeberi ayem tentrem bejo slamet donya akhirate. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.